suwi rondo niki dalane apa sing kena dilewati? No. Tekon yo glibis ya. Dalane buntet. Ora iso lewat lho. Wis 12 tahun iki dalane buntet. Mosok dijebol ora iso iki ben iso lewat ngono. Kan rasah liwat. Golek dalan liyane kono lho. Aku tau jajal dalan liyane iki jowo mek yo ora sido to aku. Nang yo an sampean apar turu sik mbok tekoni. Lah wong penasaran iki mosok tekoke ora oleh. Wes ngerti, buntet. Dijebol sithik lho iki ben enak lewate. Daerah Jawa Tengah kuwi udut. Lah ning kono jenenge apa? Abang-abang congor. Lho. Gak bosok to cangkeme iki. Apa ora panas ngono iki? Kok iso abang-abang congor iki lho. Lah maknya jenenge nggone nek udut. Kuwi abang-abang congor. Nek bapak kenyang kan senenge nek udut sing ngrokoke jingasu kae. Si Samsu. Walah bos mbok liyane iki to bos wis ndak kena. Iki gak kena digarap bocah iki. Iki rokok Ji Samsu jingasu. Nyapa iso jingasu iki lho. Ji Samsu rokoke. Alah lali aku. Ji Samsu. Kleru. Ji Samsu. Apa beda, Pak? Ya beda. Iki nek wong lanang. Kan loro telu papat. Loh iya Ji Samsu. Kuwi jenenge Ji Samsu ra jingasu sayangku. Lah ya wis poroke Ji Samsu. Kan kuwi. Lah nek bar mbadok ya tan. Ya nguntal lah nguntal. Anu nyekek. Ora mbadok tapi nguntal. Nek bar mbadok kan senengane biasanya nek wong lanang-lanang iki bar kuwi terus obong-obong congor. Angkat bapak, Pak, lho nang arep mbadok. Dengkul koyo gini ya. Matamu. Sesuk-sesuk nek ijlik ora usah ngono njengking. Iki lho kelakuanmu bludas kabeh. Aku kan ngomong to, lek kok ana gombal. Lah kowe yo malah ngomong, terusno, tak sengkane pisan. Aman ro wong metengi sing gedhe apane, Pak? Oh ya wetenge no. kuno. Loh, wong meteng sing gedhe ya mesti wetenge to, Mas? Niku wis kuno. Oh. Anu, aku melok jawab. Ayo nek kowe ro, ngeten, Pak. Nek metenge kleru. Oh. Berarti bokonge. Ya ora. Bokonge tak suwe kok. Dudu salah. Salah. Lah nek wong meteng sing gedhe apane? Katoke. Kok iso kathok? Oh iya. Dadal wong metenge nggone kathok legging gak kaya permen sundo. Ya ora. Kowe iki ayu-ayu kok mau mbako to yu. Apa tenan to iki? Tenan, mosok kowe ra ngandel to. Dilalae mbakone grewol. Lak yo apek. Takoni wong-wong sing tau karo aku yo. Apa kurang gawean? Mending yo tekok sing duwe langsung to. Lah kuwi wingi ndek cerita iki. Enak ceritane to tibake. Mumpung aku nganggur iki, tak rungokne. Lah aku kan bar dintup ya. Hati-hati lho nek dintup. Engko ntupe keri bahaya. Isuk wi aku bar ngentup. Lah sorene wi aku ape dintup wong liya ngono lho. Lah kok ngalahne parkirane. Padha antri. Lah ceritane, wong jenenge lumrahe wong ya sadurunge ngentup kan ya pemanasan to ya. Lah iya to, ben seru lho. Ya aku dimik sik ngono. Aja bahas mik to. Marai haus aku. Dimik iki, srup-srup ngono suwale dipedhep ngene. Duh ngono. Piye to? Lah kok ngantek gaber-gaber ngono. Lah ditekoni, apa wi? Kowe bar karo sapa to, Dik? Loh, lah nek apa Mas aku ngono. Wah, mbune mbahku tok iki. Nek ndelok gaber-gaber ngono kuwi ketoke wong tuwek iki. Mbakone grewol. Iya, aku ngono to. Ngaku aku jujur kok. Walah, tuwek bareng ya doyan to tibake. Iki yo kanggo kowe kabeh yo. Nek sekirane kowe bar selingkuh nih yang gage diumbah cah, terutama bagian pentil, tenan. Nek bagian papak cah ora nek ambune rokok ya ngene. Nek pentil ki pasti ngono. Iki tenan cah iki cerita nyata iki yo. Kalau rungokno pentile kon ngumbah. Aku gak ngapusi tenan. Dan Anja. Rekan yo karo lanangan ngono iku gawe apa? Lumayan kena nggo keri-keri. Paribasane iku tahu. Lombok tumumpang tahu. Tahune sapa lomboke sapa? Ya aku tahune. Aku lomboke. Aja kapok nek durung mlebu. Aku en lombok belis. Senajan to cilik ning pedes. Lah kaya kowe modelmu tahu, en tahu susur. Nah, ketoke jaba alus jerone ceng brawut. Blek ketekan to apa? Terus Bojoku ki getak. Piye?
kan tak USG jare wedok. Heeh. Wedok tenan ndelale. Bojoku ra betah to, digertak. Grubiak. Ayo nduk ndang metu. Dalane selanggo gantian ro pake. Oh, anakku langsung perucut metu. Lah, Tenan wi, dalane selak nggo gentenan. karo pake. Lah, Pak iki bojomu. Ya bojoku. Bojomu kuwi kulinane lewat ndi engko tak tututane. Telepon kuwi napa ora mbok angkat iki? Nyapa, ha? Nyapa? Nyapa kowe telepon aku, ha? Nyapa kowe telepon aku, ha? Yo kangen to. Dek ini kowe karo kanca-kancamu kowe gak telepon aku, mambengi kowe karo kanca-kancamu kowe gak telepon aku. Lah kene mlumpuk karo kanca masa tak tinggal teleponan. Apa yo menak? Kowe nek dolan lali kambek aku, ha? Nyapa kok kaya ngono, he? Ora enak ceritane aku lali karo kowe iki. Saiki kowe gak karo kanca-kancamu merayu-rayu aku. Goleki aku. Lah nek awake dhewe ra enek hubungan ra sudi aku goleki kowe. Yo sepurane to. Tak. Moh, tak. Janji ora tak baleni. Tak. Gak mau aku. Aku tidak mau dirayu. Tidak akan tergoda rayuanmu. Lah terus karepmu piye saiki? Sana-sana main aja sama teman-teman kamu. Kamu kalau sama teman-teman kamu lupa sama aku. Gak mau aku memaafkanmu. Apaan? Jual mahal lah aku. Ora gelem ya wis. Rumangsamu wedok iki kowe tok apa piye? Tugas apa? Itu yang orang yang nagih-nagih hutang itu apa namanya? Debt collector. Debt collector. Debt collector. Apa? Debt collector. Debt collector. Debt collector. Katok kolor. Katok kolor. Songkor. Mata iku, Pak. Ayo hobine selingkuh. Yo Ben, Selingkuh yo apa yo menak. kok rumangsaku wong dik ben yo karo kowe barang. Di apal. Oh, kowe ngajak ke pindho malah tak tolak. Aku lho wong setia. Saiki woro-woro ning kene ndak oleh ngono iki. Dudu aku iki. Rumangsaku gelap. Nek apa jenenge kok barang tekan. Wong iki kok suruh rumangsaku. Kowe ngajak selingkuh apa piye? Moh, Ayo lek selingkuh. tapi nek kowe maksa yo gelem. Rumangsaku penting dhuwit. Wis ngono ae aku. Yo nek duit aku ora gablek, sing penting seneng-seneng ngono lho. Ini parah. Loh, lak tenan to. Ketawal kan aku wis ngomong, wis tak takoni awakmu ki. Jawabanmu ki mencla-mencle. Kan aku kan wis takon, awakmu ki asine ki rondo apa bojone wong ngono lho. Status iku penting ngono lho. Dadi iki maksud iki kon awakmu rondo kan awak dhewe iki maju tak gentar ngono. Mata iku, Pak. Jem. Awak dhewe iki suwira tau ngono lho, Jem. Ngono apa? Ngono lho, Jem. Alah, ngono ora tau suwiye kok. Jarang. Wong wedok iki jare makhluk yang lemah. Tapi apa enak sing iso ngalangi wong wedok? Lah wong wedok iki seblak panas ae diuntal. Dadi siji kuwi angel. Mulane Gusti Allah nyoba awake dhewe. Dipontang-panting dhisik supaya besok wis siap sak kabehane. Dadi wong lanang ki pancen abot. Dadi wong wedok ya ora gampang. Wong lanang kerja seumur hidup, wong wedok berkorban seumur hidup. Dadi ayo saling menghargai. Maafkanlah sayang, aku belum